Apike awake dhewe dolanan nang ndi, Mas? Wah, dina iki ora dolanan sik, Pra. Ngopo, Mas? Aku duwe PR basa Jawa, gak mengarang sisan. Aku yang duwe PR, Mas. Gak mengarang, tapi bahasa Indonesia. Mesti temane pahlawan toh. Loh, kok ngerti? Iya no, kan sesuk tanggal 10 November, Hari Pahlawan. Oh iya, Ding. Apike, Aku duwe ide, Mas. ide apa? Apike awake dhewe kon ngajari Mas Pandra wae, Mas. Wah, jane aku mau arep ngomong ngono lho, Pra. Wis kok disiken kowe. Lho wis yo nang Mas Pandra. Apike mulai sik, madang sik. Dek Mas Pandra, Mas. Oke. Kau adalah untaian kata yang selalu aku tuliskan. Dan aku adalah sekedar kata yang tak pernah kau ucapkan. Jika mengagumimu adalah kesalahan, maka izinkan aku berjuang dengan sisa hal yang kau benarkan. Wah, sajake Mas Pandra lagi jatuh cinta iki, Pra. Oh, do nguping toh. Orang nguping, Mas. Neng menyimak dengan seksama. Mas, kok aku karo Supra diajari. Ajari apa? Sitane kan aku duwe PR bahasa Jawa. Lah aku dikon mengarang bebas, temane pahlawan, Mas. Aku yang duwe, Mas. Neng bahasa Indonesia. Wah, lah kok podo? Aku ya kon gawe PR puisi, temane pahlawan. Wah, berarti kita satu misi loh. Aku duwe ide, Mas. Dia apa? Awake dhewe ngarepe bareng kaya biasane. Wah, jadi aku arep ngomong kuwi lho, Pra. Wis kedisiken kowe yo. Hari pahlawan ini tanggalnya bro toh? 10 November, Mas. Penake awak dhewe takon karo wong kampung rene kene wae. Takon piye, Mas? Golek informasi. Ngopo 10 November kuwi diperingati sebagai Hari Pahlawan? Aku duwe ide, Mas. Apike awake dhewe nyebar ben entuk informasi. Aku jane meh ngomong ngono lho, Bro. Malah mbok disiki. Kene wae duwe indra keenam kok. Padake. Takon apa le? Nonton, Bu. Napa sebabe kok 10 November niku diperingati sebagai Hari Pahlawan? Oh, mungkin ben gampang dieling-eling dot. Tanggal 10 bulan 11. Dadi mengko nek eneng wong sing takok Hari Pahlawan kuwi kapan? Jawabane kuwi 10 11 ngono. Iki piye to, Bu? Wong ditakoni bocah tenanan kok malah jawabmu ngawur kaya ngono lho. Lah wong kene pelajaran sejarah takon garapke gurune kok. Kula mriki niku pados pembenaran sanes banyolan. Wah, kok dadak takon kaya ngono to, Ndra? Lah hubungane karo puisimu iki apa? Puisine niki temane pahlawan, Pak. Nah, 10 November niku kan Hari Pahlawan. Jadi kula kudu ngerti ngopo kok 10 November niku diperingati sebagai Hari Pahlawan. Ben karya kula ora asal-asalan ngoten lho, Pak. Oh, pripun? Sidane jawabane napa niku, Pak? Ngene. Mbok menawa tanggal 10 November kuwi hari baik. Jadi menurut Feng Shui kuwi apik. Mula ditetapkan sebagai Hari Pahlawan. Wah, lah kok ngawur. Lah. Kete iso kok sing ditekoke nggur 10 November ae jane ngopo to? Lah niki tugas sekolah lho, Pak. Lah wong sing sekolah kowe kok takon Pak Bugang. Takon liyane kono. Ngono emosi. Emosi no. Dene nyambut gawe gajine dipotong kok kon ra emosi. Mbok menawa ngepasi karo ulang tahun sapa ngono, Ndra? Ulang tahun piye to, Mbak?
Maksude mbok menawa pas tanggal 10 November kuwi barengi karo ulang tahune pahlawan. Utawa nek ora pas tanggal 10 November kuwi ana peristiwa pahlawan sing gugur. Rodok logis iki. Tapi pahlawane kuwi sapa, Mbak? Nah, kuwi sing aku ora ngerti, Ndra. Ya kok padha wae. Cetane pripun iki? Jawabane enten mboten? Yo sing sabar to, Le. Iki pun kula sabar-sabar ke lho, Pak. Ampun kujat riyen. Urusane nilai iki. Oke. Dingine. Ngopo kok tanggal 10 November kuwi diperingati sebagai Hari Pahlawan? Mergo nalika semono pas tanggal 10 November tahun 1945 terjadi pertempuran yang sangat besar ning Surabaya. Lah, pertempuran kuwi perang antarane tentara Indonesia mungsuh tentara sekutu ya kuwi Inggris. Arek-arek Surabaya lan pejuang-pejuang kae ora sudi menawa Belanda bali njajah Indonesia meneh. Akeh para pejuang sing gugur ning pertempuran kuwi. Udakara 20.000 rakyat Surabaya sing dadi korban. Lan 150.000 wong kudu lunga ngungsi saka Surabaya. Nah, wektu kuwi 1.600 tentara Inggris kuwi mati. Lan mergo pertempuran kuwi mau, Surabaya wektu kuwi nganti wis ora wujud kutha. Berarti awake dhewe kalah, Pak. Ora. Para pejuang isih mbatutke perjuangane nganti titik darah penghabisan. Nganti kasil mempertahankan kota Surabaya. Dadi sing ikut andil dalam pertempuran kuwi antarane ana Kyai Haji Hasyim Asy'ari, terus Gubernur Suryo, Mustopo lan Bung Tomo. Lah, kanggo mengenang para pejuang sing gugur pas tanggal 10 November tahun 1945 kuwi, mulane le tanggal 10 November kuwi ditetapkan sebagai Hari Pahlawan. Nek ngendikane Pak RT mau diperingati yang 10 November sebagai Hari Pahlawan kuwi mergo peristiwa pertempuran Surabaya, Mas. Yo. Mau Pak Kliwon yang ngendika ngono. Ning ngopo kok pertempuran Surabaya? Lho ya. Ku durung puas karo jawaban kuwi mau. Iya, ayo rong puas iki. Kok to bingung kok? Takon Om Bandi wae. Oh iya ya, Mas. Lah mung eling kok ya ora mau-mau to, Pra. Oh, buang-buang waktu tok. Ngelingke salah, orang ngelingke salah. Serba salah mentau uripku. Nek tak rasa-rasaki aku suwe-suwe kaya dukun. Kados dukun iki pripun, Om? Sang ben kowe do kebingungan mesti mara rene takon karo aku kok. Mergane jenengane kaya perpustakaan berjalan, Om. Ora mung perpustakaan, Mas. Ning perimbang berjalan. Pahlawan merdeka nan gugur sebagai bunga jatuh mewangi di
sebagai satria. Kenging nopo kok pertempuran Surabaya, Om? Om, kan enten pertempuran liyane. Ki Om, pada-pada enten perangi, pada-pada enten gerbani. Nah, ini. Jadi kenapa pertempuran Surabaya itu menjadi cikal bakal peringatan dari pahlawan? Perkara ini, pertempuran Surabaya itu adalah pertempuran terbesar setelah Indonesia menyatakan kemerdekaannya. Dan sekaligus menjadi pertempuran terbesar di Indonesia setelah 100 tahun lebih di Indonesia tidak ada pertempuran besar. Ngerti tak? 100 tahun lebih kui mau enek perang apa di Indonesia. Boten. Pangeran Senopati si patungin ning perapatan kae. Pangeran Diponegoro. Nah, perang Diponegoro. Setelah perang Diponegoro tidak ada perang besar. Baru setelah 100 tahun lebih dan tahun 45 terjadi pertempuran Surabaya ki mau. No, podo-podo memakan banyak korban. Pertempurannya ora mau sedina rong dina. Dituntutane tentara Belanda, nikah Belanda sing bonceng tentara Inggris, tentara sekutu mau adalah semua senjata rampasan Jepang harus diserahkan kepada Belanda. Nah, ning ben pertempuran Surabaya iki ana seorang tokoh sing selalu menyuarakan suara perlawanan lewat radio milik Barisan Pemberontak Rakyat Indonesia. Tokoh kuwi sing sekarang kita kenal dengan nama Bung Tomo. Lewat radio kuwi mau. Beliau selalu menyuarakan lewat radio, memberi semangat para kaum pribumi untuk terang-terangan melawan penjajah. Penjajah siapapun. Lawan penjajah. Jangan takut lapar. Jangan takut berjuang. Jangan takut mati. Nah, saka pidato-pidato nih Bung Tomo kuwi mau, akhirnya seantero Indonesia iki mau, kaum pribumi muncul semangatnya untuk bergerak angkat senjata perang lawan penjajah. Oh no. Maka dari itu, sebagai penghargaan terhadap Bung Tomo dan pahlawan-pahlawan lain yang sudah menyuarakan tentang perlawanan, maka 10 November pertempuran Surabaya itu tadi itu diperingati sebagai Hari Pahlawan. Oh no. Kesumanan indah, oh bunga negara, aji Ya, jelas. Di masa sekarang ini, dengan zaman sing merdeka iki, tergantung piye carane kalian iso menghargai perjuangannya para pahlawan-pahlawan kuwi. No. Lah wong sing saged diarani pahlawan iku sing pripun, Om? Wong sing iso diarani pahlawan kuwi ora wong sing kudu maju ning medan peperangan kuwi ora. Ning seseorang sing wis berjasa ning kehidupanmu kuwi iso dianggap sebagai pahlawan. Contoh sing paling gampang, wong tuane awake dhewe, bapak, ibu, sing wis ngopeni awake dhewe cilik nganti gedhe, iso diarani pahlawan. Utawa seseorang sing rela berkorban demi keselamatan orang banyak, kuwi iso diarani pahlawan. Lan iso akeh meneh contoh-contoh pahlawan-pahlawan di masa kini. Oh, nggih. Pripun, Om? Kula bertiga pareng riyen. Oh ya, ya. Ibu, maafkan aku. Aku sama sekali tak ingat seberapa lelah engkau membawaku di rahimmu. 9 bulan bukanlah waktu yang singkat. Ibu, maafkan aku. Aku sama sekali tak ingat seberapa sakit engkau melahirkanku. Kekuatanmu membuatku terlahir selamat. Maafkan aku.
Dengan mudahnya aku lupakan rasanya air susu. Maafkan aku, karena ketika kau lelah, aku masih tak tahu malu tidur di gendonganmu. Ibu, kau adalah untayan kata yang selalu aku tuliskan. Kau tak hanya mengajarkan, namun juga menemaniku berjuang. Kaulah pusaka yang dapat berbicara, yang lebih tajam daripada pedang, yang lebih dahsyat dari nuklir sekalipun. Pantangku buat kau marah, karena aku tak mau bumi hujan darah. Kini aku terkadang salah menafsirkan rindu. Kadang menjelma rasa ingin bertemu, kadang menjelma rasa ingin memelukmu. Namun aku sadar, rinduku terbatas ruang dan waktu. Ibu, teriring lantunan doaku, izinkan aku merindumu. Mbah Pangat, iku asmane. Simbahku, bapak saka ibuku. Priyayi sepuh sing pantes dibekteni. Mbah Pangat kuwi pahlawan ning uripku. Panjenengane sing momong aku nganti umurku sing saiki. Matur nuwun, Mbah. Sampun kula wentah kula ngantos wektu niki. Sampun tresnani kula lahir lan batin. Mugi-mugi benjang kula saged males tresna panjenengan. Putumu Joloto. Dia bukan ayahku, namun ia mencintaiku. Bukan tanggung jawabnya membesarkanku, namun ia ikhlas merawatku, memberiku rasa sayang, sehingga aku tumbuh sebagai anak yang penuh kasih. Terima kasih Pak Bugam. Bu rasa serius-serius toh Pramla. Wah, rasi domelo no.